Mondolan Citra Riba Indonesia. Gambar mata
Lah kok iso kaya ngene ki pinter rupamu ki? Hei. Maeso ira ngono kuwi ki? Apik ngene kok. Meto. Ketemu komat kuwi. Awak dhewe kan nganu bodyguard. Bodyguard karo sing nggih, wong gedhi. Sing endi? Kuwi bodyguard. Hah? Bose. Bose iki lho. Wetenge gedhi lho. Wetenge gedhi. Adewe bodyguard. Bodyguard. Pripun Mas? Pira? Ayo. Salam sik, Mat. Ayo. Jeng. Jadi wong edan. Kepiye mah dadi tambal ban ki piye? Salam sik yo, Mat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Bras. Uyu, Bras. Aku alah ketune rada rene delok wong kentir kiye ya jos jos ya jos kancane kok benyak Nyenggaki aku. Iya. Ya, didongak masyarakat kene ndi, Mat? Masyarakat pundi? Ayo. Awak dhewe ora ngerti mosok, Mat. Takon sik, pundi, Mbak? Ayo ngerti ayo. Wi, Mbok. Ayo. Lek Rut. Ayo. Kenteng Sari. Kentang Sari ngawur aldut. Kenteng Sari. Ayo didongake masyarakat kene. Mugi-mugi sehat selalu, lancar selalu. rezekine, Mat. Nggih. Aku Sehat. ping 2 dina turu golek Rudi. Lah kok iso dadi Kali kaya turu mesti sambat. Lah napa? Piye to? Sambate lucu, Mat. Lah kok iso? Rupane raute ketake jumringah bare mikir. Mergo kebok rembes. Ora duite entek ge tuku pralon. Oh. Lah plarone pirang meter kuwi? Lek Rudi sing wis bingung kok. Eden muncrat to ndis kuwi. Lek Doni. Jare kelebihan untuk maju. Ayo brongos sih mau. Yo. Ayo. Lek Rudi ki nek Hey. dik ngono gek seneng. Met, kowe ngerti ra kowe? Pripun? 2 dina turu aku ninggali apa? Napa? Iler. Salah. Mending ngiler, Met. Heeh. Aku ning jajan diesel. Lah kok iso? Nek Mas Rudi ngono kuwi, sayang Ning nyebul. ku nganu, Met. Do. Lah napa? Nek wong biasa nek Oh, duli. Berlengkok-lengkok ya. Lengkok. Nek kuwi gawe-gawe ora ana buktine wong anu kuwi. Yuk, saiki diredat sik. Gat. Ayo, Pras. Ayo. Ayo, Pras. Nah, ya wis. Yo. Ayo Prokerto Kaping pindho ning lakoni salat, kaping telune bayar zakat, ping 4 poso ana ing wulan Ramadan, ping 5 kaji, kaping 5 kaji lamun kuwasa. Ayo pro kanca
Sing copot apa ndase apa kuwine? Copot beras untune. Sadase beras. Hei. Nah, sadase iki lho, kok diuwek-uwek to kan? Yo angel. Wis to. Biasa iki. Met. Kowe ya Allah. Khalid tak Dewi. Walid tak Dewi. Aca yo, siapke meneh yo. Yo, apa iki? Gi, requestanmu yo rene, nyekeli mic kowe, Des. Kawitaning sinawang, yo. Ayo. Piye? Yo ne. Sing kena. Wingi wis latihan kok. Cuma kamu. Lintang tawang katro netramu padange bulan gambarne semu sumili re angin gawa tresno jenengku kan katut kegowo pun kawitan sinawangi pasuryan tansah ginabar ing semune awan kanton nindang selas lakane karang rang redu bawane Doni mas tan kandhatku ngalembono batin jroning kias kangidong tresno yen sinawang kebiare kahanan bisa anut bungahne angenan lintang ing tawang kadya netramu padange bulan gambarne semu milire angin gawa tresno jenengmu kan katut kagowo kawitan sinawangi pasuryan tansah ginabar ing semune awan kanton nindang selas lakane karang rang redu bawane Kang mas tan kandhatku ngalembono batin jroning kias kangidong tresno yen sinawang kebiare
Nya. Serbetake. Ya, weh. Dicek sik. Entek baterainya kuwi. Hehe. Cek one. Oh, tak naik singgon. Wewek. Idan, enak ya suaranya Idan. Tik, lu, dek, mon. Win one two three do tak do tak do tak do tak. Win one two go 1 2 3 do tak do tak. Terus tung tak tung tak tung tak tung tak dulu kendang. Ayo. Tung gendang. 1 2 3 go. Tung gendang. Wah gendang. Aldut gendang. Gendang. Kiwi. Ragelem. Angel. Rapopo ayo. Saiki dirdasik. Heeh. Sing lagune piye, Pras? Ana apa tiye? Apa dikit-kitno? Apa tiye? Apa dikit-gitu? Apa titu? Apa titu? Apa tiye? Kurang manis. Heeh. Ayo tambah kari manis, kurang manis tambahi gula. Malah ngono kok. Pras ki malah mendem. Nek Pras ngono, kenceng manis. Ayo. Tuwa. Ya. Sithik ambeien. Ayo Pras, rodasik ya. Apa? Wih, ayo bro kanca. Wajib ngain lanang wadon durung ilmu. Wajib ngain lanang wadon durung ilmu. Aja leren yen ulang rusak podomu. Aja leren lah yen rusak Wajib main alat nang wadon lurung ilmu. Wajib main alat nang wadon lurung ilmu. Aja lirane yen durung rusak podomu. Aja liren yen durung rusak podomu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Aja liren yen durung rusak podomu. Aja liren yen durung rusak podomu. Robiku asale agawe wena. Robiku asale agawe wena. Kinamung sunah nulungi maring sembahyang. Kinamung sunah nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang.
Piye lanjut meneh? Rodate neh. Opo Des? Pelaku. Yo, lah kok iki berhubung ora oleh tekan esuk to iki. Diwehi katresnan sejati gelem ora? Yo, yo gelem yo. Oh, aku dangdut, Mas. Hehe. J, mangke. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kakesing ati iki papujan atine ngendi dawa manis kang tak ati tentremno atimu aku setya ngenteni sliramu bunga ku bisa ketemu tresno suci mangya rayu janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kakesing iki pujan atine ngendi dawa manis kang tak ati-ati Wong bagus aja sirane longso aku teko gendong tresno lalangan asmara gawe sewu rasa nambani ati ku jiwa Mas tentremno atimu aku setya ngenteni sliramu kangenku bisa ketemu tresna suci manggiya rahayu Wong bagus aja sirane longso
Napa? Mau ngurung salto kok wis boyok iki piye? Alah lah. Iki rejeng anyar santai wae iki. Kukoh iki pakoh iki. Yo.
Ya ora apa-apa disyukuri ana sing nyawer kok. Rezeki ra Wis. ditolak. Aja ditolak wis. Alhamdulillah. Terus, Mbak, terus. Meneh, wis. Meneh. Sing kono ana pura sing kono, sing kiwa panggung ana ora? Wis. Wis dumti. Dibagi, wis. Kok kelire beda? Oke, tambahin meneh. Iya, kapokmu kapan? Wes. Yes, iya. Ngendi, sing ngendi? Ono? Sing ndi? Di, yo. Allah. Sing kuwi. Kuwi ngono kowe manjak nomere ora njaluk sawerane. Wis, yo pamit, Des. Pamit sik sing apik. Yo pamit sing apik. Wis. Wis ki Geriko ora. Wis. Ora. Cek cek. Halo. Wis karo Mbak Rindi wae. Wis. Ki ben pamit sik Mas ki Mas. Baik, matur sembah nuwun dibagi panjenengan sedaya. Kami ucapkan matur sembah nuwun ya Mat ya. Ono luput tutur kata yang tidak enak untuk ya. Kami mohon maaf sebesar-besarnya. Dan juga nanti masih bersama Citra Rimba. Ya ta, awak dhewe wis dadi ireng kaya kethek temet. Nggih. Nyuwun pangapunten saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Citra Rimba Indonesia. Semoga